beda-beda artane wong sak negara Duh kita ke taman rangi dene opo ya sandi sumaruna prawu pangimun manuhara pamrih melek pakole kemasin ilang ing karya tanpa waweka Astungara sidam sekaring bawana langgeng kakang Narada punawian dados ketering penggalih jengan dina kakang Kaneka kula biji mangarsa kakang Kaneka putra. Oh, rekencang Bapak Pong Marundaya ngajak kali iki sapa sing gawe. Kawon wonten timbang kadhawadi guru. Keparengi bali ngrangkeng sithik lho talusan. Bekam sing ngringgan menika kawang tuanku nimbali. Menapa rakang nandhang kalapakan tumunten ingkang raka paringana pidana ingkang ora nganglaken jaga niringaken tamu. Aduh iya. Kakang Narada Boyo pisan-pisan ulun netepake kalepatan dumateng jenandika Kakang Kaneka Putra. Kawuninana Kakang pramila Kakang Kaneka Putra. Kula caket mungguhe ngayu, kula ampun mundhut pawarta sing gara-gara ingkang sumundul ngawiyat salemah ngeteraken palengganing para dewa kakang mburi Kang menapa wonten kayu watu ingkang mawa ijo sarta brahmana ingkang amale tinggal menawi wonten kayu watu ingkang mawa ijo sendal mayang kinarya santuning sloka dalah umpaing mati Bundawati menawi wonten brahmana ingkang amale tinggal prayogi kacemplungaken kawah Candra dimuka kados indiping neraka jahanam Kakang Narada. Alah. Wah. Iki adikku kasinggihan dawuh paturunan caket Girata. Nun iki. Ari kanggan menika wonten gara-gara ingkang semundul kawiyat menika boten krana wonten kayu watu ingkang mawa ijo sarta brahmana ingkang mawa tinggal nuwun sewu boten adikku. Menika namung gara-garanipun ingkang Kujangkara. Satriya pringgandhanipun Gathotkaca. Ingkang rika nggan mangke tarak brata wonten pucuking harga keoso. Papat Kang. Miturut kawula ingkang kula tampi mulun. Dene menapa to sebabipun pun jabang tetuko inggih Gathotkaca. Nuwun sewu tansah mangsa semedi nenuwun dhumateng purbaning Jawata menika boten wonten nggih Gathotkaca ndarebe gegayuhan ugi kaleksanen jumeneng dados ratuning dewa ingkang Hyang Junggring Saloka niku Andra ingkang puspita sami ana Saka
Sekaring bawana langit Kakang Narada om kedaluh Adi Guru boten nyono Kakang menawi taku Jangkara pun Gatotkaca darepe kamurkan iki kados mekaten kapitik Gatotkaca menika sampun boten ngakeni gesangipun menika kinayonan dening dewa Gatotkaca pun mantun darepe gayuhan kepengin jumeneng dados ratu ning dewa Surawaya urun boten urun Gatotkaca menika darepe lepat maring jeneng ulun panguwasanipun dia kembali lawan jeneng ulun Kakang Narada menawi dewa pekaten pidana menapa ingkang pantes pun gawaken kaliyan pun Gatotkaca lho panjenengan tadi Guru nuwun sewu panggih piye sampun dol-dol Adi Guru ndawake duduka dumateng tamu Jangkara pun Gatotkaca menawi saking panggih kula Gatotkaca menika derek dipun wastani lepat jalaran menapa sedaya nametah sedaya umat sedaya kita menika dipun wenangaken darbe panjaka utawi ngadhahi unek-unek senajan kita menika kaleksanan utawi boten bab ingkang enggal Adi Guru dipun saya saderengipun menapa kinten-kinten dereng wonten nuwun sewu satunggaling titah ingkang kepareng jumeneng dados ratu ning dewa Surawaya kula sampun wonten menapa dereng Kakang Narada tetela sampun wonten Kakang inggih menika titah Jangkara pun Kaki Arjuna menapa sebabipun rikala semanten Kaki Arjuna inggih Kaki Janaka jumeneng dados ratu ning dewa krana katrimah nggihipun Tarabrata wonten ujunging harga Indrakila mapan wonten lebeting Guwa Pintaraga ingkang parat begawan ciptaning ingkang satemah Arjuna nampi nugra pusaka kadewatan tumunten Arjuna minangka dados sawuning dewa mangrurah satu murka Narendra ing Mahipantaka Prabu Dewata kawata rikala semanten Arjuna nampi nugra kajunengaken sarta kawiwada wonten ing kayangan Junggring Saloka dados ratu ning dewa jejuluk Prabu Karitin rikala semanten Kakang Narada. Oh dados nuwun sewu. Titah ingkang kepareng lan pelaksanan jumeneng dados ratu ning dewa menika titah ingkang ageng labuh labetipun dhateng kayangan Junggring Saloka niku. Nggih Kakang kados mekaten. Lah menika nuwun sewu. Kulun nalikanipun selawe taun kepungkur kayangan Suwaya geger ngawit saking pengamuing patih Sekipu ingkang nedya mboyong Kari Supraba ngawit nuhunipun pamultaing ratunipun Prabu Malapercana rikala semanten para dewa Durandra sami sakala mundur boten saged nandhi kridanipun Sekipu lan prawadya balanipun saking Pagraja. Lajeng nuwun sewu. Pukulun ngutus dhateng kula kinen mandhap dhateng Recapada jumujuk dhateng kesatriyan Jodipati Angupadi Sraya Angupadi Jaga ingkang dados sawungipun rikala semanten atmajanipun Werkudara ingkang ijel saking Dewi Arimbi putri Pringgandani atmajanipun Prabu Trembuka namipun Jabang Tetuka inggih Raden Gatotkaca. Nalika semanten kados mekaten niku. Reh ning nalika semanten Tetuka menika taksih cilik tegesipun taksih timur. Taksih umur setahun. Keparing Adi Guru kasengkaaken kadewasane kacemplungaken kawah Candradimaka dipun gembleng dipun paring ageman pusaka cacah wonten 3. Setunggal inggih menika Kuntang Antakusuma, angka kalih Kasut Padha Kacarma, kaping 3 Caping Basunanda. Nggih napa mboten? Lah, nuwun sewu Adi Guru. Caping Basunanda yen to Gatotkaca lumaku panas ora kepanasan, udan ora kudanan.
Kotang Antakusuma nuwun sewu. Daya kekuwatane Gatotkaca bisa mabur tanpa lar, blethek tanpa sudang. Talumpah padha acar menika palung suwe Sang Hyang Bathara Antaboga. Daya pangewasane bisa ngambah Dirgantara ngungkuli lemah sangar kayu waing ngungkulana candita utawa pandita ingkang tapa tabra. Tawar kuwi kan niku. Wonten niku perkawis nggih menapa mboten kok kula mboten mangertos. Ya wonten niku. Lah dipun Adik Guru. Sasampun mekaten Gatotkaca sampun kawis tingal dewasa kawis tingal ageng remaja gagah perkasa saderengipun bidal dhateng nuwun sewu mapakaken kridhanipun Percana lan Sekipu. Adi Guru nate paring pangandikan. Nggih Gatotkaca. Kalamun to sira kulup bisa nentreme kahanan kayangan Suralaya. Sangka pengamuke Narendra Pagerwaja sak pramadya balane sira kula bakal ndak sengkake ngaluhur kaju menengaken Narendra ana kayangan Selakanda Warubinangun. Lah dalah Adik Guru. Lajeng Gatotkaca bidal mapakaken Pracana lan Sekipu rikala semanten. Kelampahan Ratu Buta lan patihe pejah ngantos kahanan sakmenika tentrem ayem wilujeng kayangan jenggring salut to Adik Guru. Nuwun sewu pukulun menawi saking pemanggih kula rakanting sidik udal-udal Adik Guru. Saking petang kula Gatotkaca menika nuwun sewu tegesipun tembunge kasat nagih janji patuku Adik Guru kedah nuwun sewu netepi janjinipun ingkang sampun kawedar ing uni. Palugon laguning lekas loketa linuding kidung kadung kadereng ngomong memangun manah rahayu kumolong ing cipta manadukara puspita wangsalan sembut ing mekaten Kakang Kanikapura. Inggih Adik Guru inggih. Paduka menawi nderek atur kula Adik Guru. Sumangga tentreming Madyapada menika mboten wonten malih. Nuwun sewu menawi Gatotkaca kaparingaken pakurmatan tegesipun dewa menika netepi janjinipun ngoten. Sebab salah setunggalipun untran-untran Madyapada untran-untran menapa kemawon menawi nuwun sewu dalanan saking wonten tiyang ingkang boten netepi janjinipun ning kala mangsanipun nuwuhake dardah nuwuhake weka menapa malih ingkang darbe janji menika ingkang nyepeng pangwaos. Nuwun sewu Adik Guru. Menika saya gawat no malih janji dumateng para titah Ngercapada. Mila bekulun dinten menika monggo kula dherekaken tumunten Gatotkaca enggal paringana kamulyan utawi pakurmatan sundha kelawan labuh labetipun wonten kayangan jenggring Saloka nggih Adik Guru.
Pasang kalimat abe sinabet ning ila-ila tinebih ning sika dendaning Bathara Pukulun kula ingkang sowan Pukulun Astungkara Sidam Sekaring Bawana langgeng ulun waspadake keng prapta permuni kanthi kalarjan praptanuring kayangan jenggring saloka kawula nuwun inggih Pukulun awis saking berkah pangestu paduka Pukulun pangabekti kula katur nggih Pukulun iya Durga banget panarep Pukulun kepenakno lungguhmu permuni kamun nggih dados setika ngestaken dawuh Pukulun sajak kita mengku kadhe prapta ning kayangan jenggring saloka ana wigati apa Durga kawula nuwun inggih Pukulun menggah ndadosaken kawuningan pramila daya-daya sopan kula ngarsa paduka Pukulun nang jagat Girinata inggih awis saking kula menika nyuwun sewu tinangisan kaliyan ingkang putrapun Dewa Srani saderengipun kula badhe matur langkung rumiyin nggih Pukulun iya tak keparengake matur Durga kula mireng menawi to nang jagat Girinata dinten mangke bakal nuwun badhe ngepyakaken badhe ngawontenaken kawisuda utawi wisudan agung nenggih pun Gatotkaca nampi pakurmatan kajumenengaken ratu wonten Selakanda Waru Binangun menawi mekaten kula nggih nyuwunaken kamukten ingkang putrapun Dewa Srani Pukulun ibaratipun kembang sepasan menawi Gatotkaca kaparingaken kamukten kajumenengaken ratu wonten ing Selakanda Waru Binangun Dewa Srani ugi mekaten Pukulun wan sembani ring ulun kapur-puri sang marabeng rat-rat sahanan ingkang rasanan ingkang nikanang sihing dasih wong wilahing mangarsana maya Sidam Sekaring Bawana langgeng Durga kula wonten dawuh Pukulun mengko dhisik aja kedhen panyakara bawa tetela Gatotkaca bakal jumeneng ratu ana kayangan Suralaya mau durung sepi leripun kados pundi dina iki isih ana penggalian lulun malah kepara karsa yen to pancen Atmajanira Dewa Srani kepengin jumeneng Narendra ning kayangan Suralaya ulun paringake nanging ana syarat-syaranane Durga lajeng syaratipun menapa Pukulun syarat-syaranane Dewa Srani kudu bisa nyirnakake si Gatotkaca yen to Dewa Srani gedhe bisa mateni Gatotkaca cilik iso ngendhangake tetuka pakurmatan jumeneng Narendra nedya ulun paringaken Atmajanira si Dewa Srani bil menawi katen boten kawratan ingkang rayipun Durga Pukulun menawi sampun paring palilah dhateng ingkang rayipun permuni kula sagah dereng kinanten selak mbok menawi saged aja kaya bocah cilik Durga ndak pranggal puja santi daya-daya Wijayanti muga anakmu Dewa Srani kelakon nyirnakake Gatotkaca
tan sembah ning ulun kapurba risang murbeng wonten dawuh Wang Betari. Oh. Yaksa guru rupa risedeng narendra yaksa lelaku kamal walya ingkang kambira marang Agnisisya ngametu Prabowo wonten timbalan kadhawuh Wang Betari kepareng nimbali ingkang putra saking puser bumi Prabu Naga Bagindala Prabu Naga Bagindo kaula sakwise jeneng sira duwe panyuwunan marang jeneng ulun bisa klakon ruwat wujudmu dadi sekawit lho nggih arep ning kowe kuwi manungsa nang kasihku dening dewa kula nganti lang wujudmu dadi raseksa kaya ngono kuwi keparingipun Wang Betari kados pundi dina iki Dewa Sani bakal nyirnake Gatotkaca mila kabeh para prajurit puser bumi manunggala karo prajurit tunggul Malaya keparingipun Wang Betari kados pundi dina iki rentoken si Gatotkaca sak kanca rawange patenana jalane wis entuk palilah sangka Hyang Jagat Girinata. Walah kawula nuwun inggih Wang Betari menawi kula mekaten ngestuaken dawuh paduka Wang Betari durka bidal benjang menapa ora ketang sambung lintang rampatan pundak budal dina iki Naga Bagindo
iku saknyatane ampak sineblak maruta kancangan temaksirna sinapu dening soroting Hyang Surya ingkang nedheng panjer tengahé hawa banter kawuryan mendung kawawa weh prabawa goreh pesanggrahan lengking arga kelasa ing mriku wonten pesanggrahan ingkang pinayutandha sutra wilis awangun jamur barat ingkang nedheng megar cinancang-cancang taline palwa sak lengen gedene arancang kenceng kencenge tur tancep ing bumi cetak ing aja lah sinten to ingkang kepareng sanggrahing mriku punika raja muda pringgondane Raden Harya Gatotkaca ya Jabang Tetuka ya Arimbyat Maja Lenggaira jinajaran lawan ingkang ngraka Satria Jangkar Bumi Raden Antareja nalika semana nampi rawuhnya ing wong Gendali Sada Begawan Anoman ya senggana mangkon mangudas manindring dereng awijil ing lisan Anjrengkang puspita arum kasriring samirana mrih Sekar kadung ngas gandanya maweh raras renaning griya ing
ya jagat ya dewa wasisaning Bathara ora jagat mangestu karo. Patekur puja brata punjuk mringgi Wang Sukma nalangsa nyuwun ngapura ibarat wong sak donya padha gigilo nang prabawan dening perkaing Gusti Kang Maha Suci Rahayu. Rahayu. Anak Prabu Pringgondani, anak Mas Gatotkaca. Raos sing manah kula kok sanget ngungun dumateng lekasira andika anak Prabu mengko wigati apa to ngger rinten dalu hanggung manekung maneka puja nyuwun marang purbaning kawasa mukal menawi boten wonten wigati ingkang maksih siningit mbok inggih ngger pun wonten dali sada tumunten kababarna ngger yodi Yai Gatotkaca siadiki kurang apa to tak rasa siadi perkara kabukten wis cukup ketitik isih muda Yai Gatotkaca wis jumeneng ratu sinayudan para kawula nanging sebab apa siadi kok isih tarak brata mukal yen ora ana gegayuhan Yai kadhakipun Kakang Yayi Tetuga Yai iya nuwun sewu wonten kawanan numpan ndadosaken kawuningan estiring panah kula menika namung nedya ngengetaken kalian dewa. Lho, mangke riyin nggih, mangke riyin. Sobi, kula aturi mangsulis pisan malih anak Prabu wau badhe ngengetaken kalian sinten? Ngengetaken kalian Dewa Suralaya Wanoman. Nggih, menapa to mboten nuwun sewu katebian panjangka paduka kira anak Prabu Gatotkaca. Kok ngengetaken kalian dewa-dewa kok dielingke iki mengku karep sing kepiye nggih Gatotkaca wonten kawanan Anoman si Wanoman maksih kemutan rikalanipun kula sinaraya dening Jawata Mangrurah Satrumurka Narendra ing pagrawaja kala percana lan sekipu rikala semanten menawi kula kelampan akarya tentreming kayangan kula badhe pinaringan kamukten kajumenengaken Narendra wonten kayangan Jenggring Saloka. Wala dalah. Wo cetane anak Prabu Gatotkaca menika nagih janji to nggih. Kepengin jumeneng dadi ratu ning kayangan Sela Kandhawaru Binangun. Mboten perkawis anggen kula jumeneng dados ratu menika mboten wa. Keparenga Jawata menika netepi dhumateng sabda Brahmana Raja. Sabdaning pandhita pangandikaning ratu mboten kenging wola-wali dalan. Jawata menika panutaning titah. Jawata menika panutaning titah menawi dewa menika mboten kenging kagem panutan ajeng kados pundi. Kersanipun para titah ing Recapada menika Begawan Anoman. Ya jagat ya dewa wasisaning Bathara ora jagat mangestu karo. Inggih. Menawi pancen kersa paduka nggih anak Mas Gatotkaca kados mekaten pun wae gendali sada mboten langkung namung nyengkuyung mrih saged kasembadaning sedya paduka nggih anak Mas Gatotkaca panyuwun kula nggih menawi sampun kelampan jumeneng dados ratuning dewa ampun ngantos lali Purwadaksina nggih nggih handedel gayuh gegana sira Ramandaya Pati Anoman ana yaksa gong cangkrama namane Wil Kataksini jajagin jroning ware mbadha bulan tanpa tuwuk mina-mina jero samudra mila gugah saben hari anak Mas Pringgondani kula wonten dawuh Begawan Anoman salebeting sami wawan pangandikan
raos kula kok mboten sekeca, Nger. Nger Antareja dos pundi wa Anoman? Mbok ayo, Nger, miling sak kiwa tengening harga kelasa kene. Kok rasaku ora kepenak mbok menawa ana tukuling satu sekti kang nedya ora arek marang harga kelasa inggih. Monggo kula daraken Wabkawan Mbak Anoman. Bacut nanduk larang dhisik. Iya iya. Larang sik ya, Nger. Iya iya. Kok mempeng men golek apa?
mandek sik nggih. Iya iya. Mandek leren dhisik. Iya mak ngestukne dawuhmu si Biyung. Sujud syukur alhamdulillah ana ngarsa dalem Gusti Kang Maha Rahman miwah Maha Rahim. Dene bengi iki awake dhewe sak kanca rombongan kepareng ngestu padha dawuh pengendikanipun Dinas Pendidikan Dinas Kebudayaan Pariwisata Pemuda dan Olahraga Kabupaten Ponorogo bekerja sama Persatuan Pedalangan Pepadi Indonesia utawa bekerja sama Persatuan Pedalangan Indonesia uga disebut Pepadi Kabupaten Ponorogo. Iya. Beliaunya penjenengane Bapak Yudo Slamet Sarwoedi Sarjana Sosial Magister Sains selaku Kepala Dinas Kebudayaan Pariwisata Pemuda dan Olahraga Kabupaten Ponorogo. Iya. Sekalian Bapak Dr. Andes Sindu Parwoto selaku Ketua Padi Kabupaten Ponorogo. Ki keparengi panjenengan Kecamatan Mbadikan kejatah gelar wayang kulit nggih. Iya. Gelar wayang kulit akhir bulan mapan manggon ana ing Mijon Kreatif Hub. Nah, to ning Jalan Pramuka kene. Sak bisa-bisa udu penemurun pemanggih ora ketang klungsu-klungsu meludu ya Ndel. Iya. Kok ya pas menawak musing mayang mongko Kecamatan Badikan ki akeh banget dalange mak. Ya digilir nduk digilir. Demben kae Januari Mas Marsudi. Akeh banget dalange. Enek Mak Mas Marsudi, Mas Prayit, Pak Gurit. Akeh nduk sing daerah Badikan ki ngidul Karangan Dayaan Watuagung Biting ki akeh dalange. Wis Kecamatan Badikan tok lho kuwi. Eneng Mas Budi saka Watuagung kuwi dalange Mbak Tias. Uga Mas Kabul kuwi ya Kecamatan Badikan. Kuwi desane Biting kuwi ya dalang. Akeh banget dalang Badikan kuwi. Iya. Mula kala mangsane jatahe iso sok kepara 5 taun lagi iso mayang nu saking akeh. Iya. Ning ya idep-idep ngatonake dharma bektine ya mak. Nah, bengi iki nduk alhamdulillah diberkahi karo pepundenku. Ya makku, ya guruku, ya bapakku sangka kauman Sumarata. Panjenengane Bapak Yatna Ganda Darsana uga kepareng rawuh. Iya. Kat sore kok nggir. Iya. Ya kepareng berkahi. Heeh. Wah. Jan pepundenku siji iki mah awet enom seger. Ya dipujek-pujekke muga tansah apa kuwi tansah sehat jasmani rohanine. Iya. Kok tetep sehat terus ya mak. Nduk iya. Lan uga ngger matur nuwun karo Kang Kawogan ya kuwi panjenengane kang winantung pakurmatan panjenengane Bapak Yudo Slamet Sarwoedi anggone praktekke marang keseniane awake dhewe ora mligi reyok ning nyatane kesenian wayang kulit kerawitan uga dikrembakake dilestarekake kepara meh saben taun ngadani lomba-lomba kesenian. Iya. Utamane lomba kerawitan macapat tingkat SD, SMP, SMA, PKK. Iya ben taun Pas event hari jadi Ponorogo ki mesti lomba kesenian to. Kerawitan macapat mesti. iya Hebat luar biasa ya mak. Kok demben kaya Agustus uga digelar ya kuwi lomba dalang bocah kang mapan ana ing SMPN 1 Ponorogo. Wah, jan pokoke jos gandos kutha Ponorogo kuwi. Iya. Kanggo pambukane ngatur, Nduk. Aku nyuwun berkahe Bibu Waranggana. Iki pesindene ana 4. Mbak Tias, Mbak Utari, Mbak Dwi lan Mbak Mami Sleng. Disengkuyung karo kerawitan Papi. Apa Papi iki? P iki Pujangga, A iki Anom, P iki Ponorogo, I iki Indonesia. Oh ngono.
Mula demben Pak Mus ki ngebel aku. Kerawitanmu apa Mas Papi? Papi apa kuwi? Ora ngerti ya iya. Ayo dadi ya alhamdulillah bengi iki wah bisa disengkuyung karo kerawitan Papi. Pujangga Anom Ponorogo Indonesia. Pesindene ana 3 ya gawan kotak kabeh. Tak ana papat ding. Iya. Jane ana 5 lho sitok wis lagi mendandut. Mendandut ya apa? Meteng. Mbak Mia ya ora dadi boyo pangopo. Pesindene ana 4. Iki tak pilih sing isih dulur nduk isih batih dhewe mergone ngopo wong bengi iki ya mayange iki ya wungon tegese tirakatan melekan umpamane kurang luwihe kan meneku nyangoni dhek kan ya wis gampang. Pokoke sing penting nah iya pokoke anggere ngene iki wis oke bos siap pokoke lah wis pira-pira danane oke timbang adol apa nek karo Mbak Mami seleng wah pesindan iki jan elok tenan kok iya semangate luar biasa nek janji aku ngerti status iki wih jan elok tenan Mas aku ora tau leren sindan iki nggih matur sewun nembah nuwun kepareng berkahi uga panjenengane Bapak Camat Badekan kepareng berkahi ya mau ngendikane bubar sangka Bungkal mampir ning Ponorogo mampir ning rene ya tak arep-arep muga-muga ya kersa mampir ki gawani apa kono iki dalange wis ketok melas murung to ya asik-asine ha iya tangkemmu sore ha iya wah jan matur nuwun iki ya disuwun berkahi aku arep nyuwun ya kuwi lagon tentang Ponorogo hebat. Nah, diaturke iki nganggo bawa sing mbawani adi kula nang saka Sukorejo. Sukorejo ya. Oh, Prajekan. Lah iya Prajekan Sukorejo. Heeh. Nah, iki Mas apa kae? Mas Setiawan. Alhamdulillah iki bubar apa kuwi wisuda. Oh, wisuda. Sarjana seni ya ning isi Surakarta. Ora coba Mas Setiawan tampil ke depan. Kita panggil Mas Setiawan duet karo Mbak Sutias. Ya. Ukur. Boleh iki seneng kamar beda ae. Mas Setiawan ayo Mas. Sepete Mas, sepete ayo. Tak. Lujeng siang Mas Setiawan. Siang apa dalu to? Lujeng sonten. Iya. Aku ngetes karo Setiawan kok kowe ngono. Iya. Nggih lujeng dalu macane. Nggih lujeng dalu. Wah, jan. Wah, pripun kabare Mas? Pangestunipun sehat nggih? Alhamdulillah. Nggih wah jan. Kabare kok arep entuk cah kae sida ora Mas? Oh, diserobot kancane. Kurang satset marai. Dereng rezekine. Oh, urung rezekine nggih, mengken to. Janji jenengan niku napa niku ora milih-milih. Disuwuni berkah Mas. Bawanipun dandang gula. Nah. Nggih. Ki rol ketoprak Sukorejo ya iki. Panji Asmara bangun. Masih piyayine ya iki ya iya. Pancen hebat
sepuh karo piyayine jasare ya halus. Bagus. Oh, halus. Cara wayang ngono ya Abimanyu. Piye kok iya ke? Iya. Semarane apik kaya ngono kok sing calone ora genrem kaya goroh. Giroh niku. Bangeten. Golek sing kepiye? Ora tau adus. Ora kuwi marai. Aja kaya ngono, aja ditiru. Aja kaya mangkono. Ayo Mas. Pan programe Nawa Dharma nyata Ponorogo hebat. Iki sing ngripta sapa Mas? Bapak Sindu Parwono. Alhamdulillah jan luar biasa. Alhamdulillah piantune nggih taksih. Alhamdulillah kepareng berkahi. Iku disuwuni tindak mriki nggih Mbak Mas. Lah nggih no. Iya, disuwuni berkahi. Karo Pak Kauman tasih raum. Tasih. Bapak Sindu, Bapak Esyanto, Nggih, Bapak Parno. Bapak Suroto Haji. Oh, nggih Bapak Suroto nggih kepareng rawuh. Nggih. Alhamdulillah, nggih. Ungak-ungak. Ya Mas. maujud pambangun nane paratanian kang maju pendidikan kesehatan diri wanita lan wisata Pak Parno wau tasih anu nggih berkahi nggih Pak Parno. Niku lho sing sampun purna niku lenggah Pak Is. Oh, alah nggih tasih alhamdulillah. Menika rumiyin nggih kepala SMP 2 Badekan sakniki sampun purna. seni budaya pamudam yang olahraga Nano UMKM rukun tetangga mandiri pamarentah Iya, matur nuwun Mas Tiawan. Hah. iki sampun Monggo. nggih Nggih, sampun pinarak teng wingking boleh. Kok ning mburi. Ayo, bacutke. Langgam utawa langgam nggih, langgam lancaran Ponorogo hebat. Monggo, Pak.
ngaturake gunging panuwun ingkang tanpa pami. Lelagon Panaraga hebat sampun katuraken. Wah jan iki mau sing bawani Mas Tiawan piyayi sangka Prajekan. Iya, generasi peneruse Swargi Pak Sutris. Swarane ya kepenak, kendangane ya mening. Ning ya sik urung oleh jodoh sayang. Sok ben tak golekke. Iya. Tak golekne guru. Piye Mas guru? Iya. Bacutke, bacutke. Iki mau wis diaturake ora coba genti karo pesindene Mbak Tias Rahayu. Ya. Mumpung ana wektu suka parisuka, seneng-seneng. Pokoke iku limbukan wit jam 11 teko jam 2. Oke. Aku sing ora oke. Iya. Mbak Tias, selamat malam. Iya. Nggih, selamat malam. Ah, yang ngono. Wah, semangat. Arep budal mau mbek aku kudu mutung ae. Lah ngopo perkarane iki ora ning jedinge. Dek iki yo ngono kuwi. Lah niku penting lho. Nah, lah wong Mas, engko kita toilete ning pura. Iki ngono kuwi nomor 1 tekon. Wis to eneng kok nek pamaku rasa nguyuh tak terke aku ngono antene. Lah iki kanca-kanca sindene padha tekone kabeh nang aku. Dheweane aku kabeh iku ning toilete apa ora. Mulane to nek ngombe iki aja akeh-akeh menejo ngowos ae. Lah pripun? Lah nek kula iki nek nganu nguyuh mboten napa-napa nek sing anu. Piye? Nganggo tisu ra ya kena to. Tisu niku lak nek betol, lah nek mboten mosok rekoso. Ngomong edan karepe dhewe ae iki wis. Heeh, mbok sing ngelos ngono lho. Lan jagani lho. Heeh, jagani ora Surendra barang niku anu. Nek aku apa kuwi cah lanang ngono sing pengrawite aku wis ora mikir. Mas catur barang kuwi Mas iku barese iku apa kuwi sing transite aku ya. Transite iki gor arep dienggo badminton ketok iku ning mburi utawa ning ora-ora apa ning ndi wis ora masalah Mas. Pokoke perkara salin sanggon-gon mesti dadi. Pamane kepepete krasa pipis ya wis karek melorotke sawaya-waya. Iya. Ayo Yas. Nggih. Paring suka panglipur marang Sutresna Budaya iki kepareng berkayo akeh Bapak Haji Surata paring keberkahi. Iya. Nggih, Mbok pilih Pak Surata menika kersa napa? Minggah anu Minggah caos bisumbang sate ngoten. Lah nggih Mbok pilih Pak Surata kersa nyeket-nyeket mriki, Pak. Kok Nyeket-nyeket kuwi to? Nyaket sing nyedak niku lho. Oh, nyedake mriki. Pinarak mriki. Nyaket mriki lho anu nyaket Mbak Mami. Sindene nek roh duwite matane ijo ya ngono kuwi. Anu kleru kok niku wau. Diaturi tindak mriki. Kersa. Nggih kersa. Kersa nggih. Monggo Bapak Haji Surata kepareng tindak panggungan. Monggo sepote Mas.
Wah, Jan. Luar biasa matur sembah nuwun. Nggih. Sugeng dalu bojange. Nggih, sugeng dalu Bapak. Nggih, terus pundi kabaripun? Alhamdulillah. Nggih. Nggih, pangestunipun Bapak Haji Surata. Ya lemu-lemu waras. Nggih, sing penting sehat niku. Singgus rukun kalih kanca gampang kepanggih. Nggih Saged bersilaturahmi. Iki arep duwite akeh. Nah, ingkang baku nggih niku. Arep nek awake ora waras ngono apa. Nah, nggih. Enak nggih. Mboten sekeca, arep Nggih, sing duwite nomor akeh mangane, lha nek lara kan ya mboten enak mamdare. Sing nomor 1 ngene nggih niku, sehat, duwite akeh, kancane akeh. Kancane akeh. Jalukane bocah-bocah ngoten niku. Milanipun nek jenengan kanca kalih duit abot pundi Pak? Halah, lek kula nggih abot duit. Nggih, sami. Kula nggih abot kanca ning kanca sing sugih dhuwit. Disuwun berkahe Bapak Haji. Matur gunging panuwun ingkang sampun mari wekdal dumateng kawula. Wong niki wau nggih namung ungak-ungak. Oh, biasane ngoten. alhamdulillah. Nggih, Dadi nggih namung sarungan kados yogane niku. nggih mboten dados menapa. Nggih, nyuwun agung ing pangapunten. Panipun nggih meh nyarengi nika hari santri kok. Nggih. Iya. Niku jane king griya nggih badhe sarungan kok rencanane ngoten. Ning ya kok ora penak men kaya sarungan aku ngoten. Jane kula wau sampun sarungane kagem alasan megah nyedhek mriki nek kados ngoten niku wau. Nggih, nggih. Mangke katuran pinarak sampun telah. Siap Bapak nggih siap. Sawanci-wanci badhe sowan pokoke kula. Niliki satenipun. Oh, siap. Mboten bayar estu. Tapi lek ngasta kontur tetep bayar. Tetep bayar. Nggih. Iki kula nyuwun anawa menika gunganing panjenengan nyuwun podang kuning ing mawon. Oh, podang kuning. Menika duet kali sinten, Pak? Pun kula mboten saged duet lek sarungan ngeten iki estu. Mboten saged ngadeg nggih. Oh, ngaten nggih. Podang kuning. Nadyan wut kurang dhuwur. Nadyan wujud temong peksi. Jan piyayi kok elok. Piyayi budaya dasare bos kagungan gamelan wayang panggung son. Ingkang badhe ngersakaken nyumanggaken. Mboten awis. Nggih, siap. Sing penting pokoke guyub rukun karo kanca. Alhamdulillah. Beres. Mugi-mugi mboten kawetan lining bronto alus manis tur merak ati wasuwe nggon kula golek isi podang kuning tiba bunga ing ati
operator gonge ora suwuk ora mlebu. Dibenahi dhisik nggih. Nggih, kalih gong 6. Nggih. Nyuwun pangapunten nggih. Nggih. Nika mboten mlebet belas nika. Mboten mlebet estu. Nggih, digenahi nggih. Mboten mlebet nggih. Nggih, menika malut yoga kula niki. Mboten napa-napa. Nggih. Kritik membangun. Nggih. Enggak masalah. Iya, sae. Ya. Esuk awan neng omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang miter anggonku miteri ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman yen nganti liya kang nyayang. Kliang-kliang tak sawang mencok neng opang. Kegoncangan tak rindik saka kaduan. Sarwi ngoceh dheweke ngale bencokan. Elok kae tak suwun mbok aja ngecek. Odang kuning agawe pikirku kok leret ireng tak sawang tambah manis tiba bunga ambing slirane ora bakal atiku kakiwang liyan andutut ati kepranan ora mandhok atiku tansaya ndatra trasranane Lanjutke, Mas. ulut ning bandha. Awan neng omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang miter anggonku miteri ora krasa esuk awan nganti bengi. Man yen nganti kang nyayang. Kriang-kriang tak sawang mencok neng opang. Kegoncangan tak rindik saka kaduan. Sarwi ngoceh dheweke kale bencokan. Tak suwun mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku kumpeng seret ireng tak sawang tambah manis tiba bunga kelakon nganding slirane ora bakal akiku kekiwang liyan. Liang tak sau ati kepranan ora mandhok atiku tansaya ndatra
taklanani tekan puluting bandha jancak kowe. Kreasi. Nah, kreasi baru. Monggo lek yoga nom yo sing ngene iki. Nggih. Demenku yo ngono kuwi. Melek aku ngrungokne wis ngono. Demen banget aku. Nggih, matur gunging panduwun ngoten mawon nggih. Oh, nggih. Haji matur Pokoke yo Lemah Gusti Allah sing iki mang sujune yo kok ngesaki ngono lho. Alah. Panjenengan kok yo lah mboten usah repot-repot. Ya wis nyopoke didum cah wong papat. Sithik ritek, sing penting ngerti. Alhamdulillah. Akeh lek telek ya bangga ora enak. Nggih. Tapi lek Sithik penting ikhlas. Nah, niku. Ngoten. Nggih, matur nuwun. Lemah telas Gusti Allah sing bales. Matur nuwun. Pak Haji Surata kepareng berkahi. Wah. Nggih. Luar biasa. Wah, layak to. Jan tenan. Pokoke ketok mak kledang-kledang ngono nek ora nembang ora adol. Nggih. Nggih. Yayi jan hebat ya Mbak Mami. Budaya tenan. Njumbuhake karo status. Niat ibadah ben berkah lah niki lho. Ora lokak ning malah saya kebak. Nggih, dadose niku wau medal kan niate ibadah to. Ngibadah nggih. Nggih. Kados panjenengan dalu menika nggih ngibadah lho. Ibadah. Iso gawe gumuyune kanca-kanca. Niki nggih. wau Mas Kukuh nggih pun ibadah kok. Mas Kukuh sinten? Mas Ilham Kukuh niku. Oh, Mas Ilham. Oh, dalange pulung. Nggih pun gawe gumuyune kanca-kanca terus bar kuwi terus mak bedunduk. Nah, gumuyune pripun to gumuyune? Nah, Enten masalah napa? waune kanca-kanca guyu gek jebulane mak bedunduk eneng pandu ning kono dadi malih blangkemen kabeh. Nggih, wajan. Aku maca tok ya guyu. Nggih menika kagem penyanipun Bapak Sindu. Rawata ngendikane dadah ngoten sing penting mengestoni. Nggih, berkah niku Mbak Mami. Nggih. Lan ugi dalu menika ugi di live streaming wonten 3 Demang Channel TV, Heri Kembar Sri Kandi karo Joko Channel. Oh ngaten. Wah, tiwas nek mayang ora tak apik-apik iki mau. Dipik-pikke nggih. Kaya pripun, Mbak? Dipik-pikke. Nah, diapikke disaik-saikne. Nah, nggih. Kaya apa, Mbak? Mbok bilih menika Bapak Esyanto. Oh, boke. Nggih, menika ingkang pakar sungging. Nggih, juragane wayang, tukang gawe wayang. Ning wayange larang iram Mbak Mami. Napa nggih? Ampun awis-awis to Bapak, pisane gendang tek ngono. Gentek terus gawe neh. Nah nggih no. Nah iya, kudune nek karo kadang-kadang dalang khususan Ponorogo ki ya rada miring regane. Nek ngono wah jan mesti Mangke menawi pamirsa mesti bangkrut. wonten ingkang Nggih, pripun? bangkrut putrane sik kuliah kabeh. Ah nggih. Nggih gilir gumantos menika monggo kanca-kanca niki Pak Guyupan ya, Papi. Niki yo pinter-pinter bawa kabeh. Oh, lah niki wis jan luar biasa ini. Mas Catur niku gurune. Pimpinane RT-ne lho Mas Catur Wibowo. Sok mben iki arep mayang. Mas Catur? Nggih mayang. Nggih tak ndelok nek no. Loh, jenengan mboten diaturi to? Mboten no nek Mas Catur niku sindene kudune bangsane Kok bangsane? Kok bangsane? Bang kese bangsane Rizka Ngoten. Monggo. Nggih, suwun berkahe. Kanca-kanca Papi, ayo iki karo Mbak Tias urung sida nyembang mau kok. Lah nggih Mbak Tias mau pun Ayo. katimbalan ngoten dereng. Iya. Kula mpun lho ngemsi wau. Ayo coba ngatek kok Yas. Gek golek batur sapa? Kiramu sapa kiramu? Kula ki nek papi niki rada
Rada cegah, waleh. Lah nek ya kuwi kok. Iya. Penting aja rendra. Lah teng napa? Heh, rendra tak anu sing khusus rendra ku enek duwete karo rendra. Oh, nggih. Ning Mas sapa kae? Mas Haji, sapa neh? Mas Bowo, ya ta? Mas Bowo. Ah. Mas Jati. Mas Jati. Mas Tata. Mas Tata, iya. Setiawan nggih. Mas Setiawan mau wis. Mboten napa-napa nek niku ki ping pire. Ya sing penting aku meling ben bonang penerus nggon aku lho. Oh iya. Pun ditim. Wis tak tim kuwi kok bagi aku ya. Oke. Ayo Yas, aja guyu ae. Ayo. Karo sapa? Seneng kamu. Milih to. Kula nek milih ki anggere ilham aku. Sing ngegong kae. Enggak niku nek kadung bawa. Oh. Kabeh niku ki. Apik. Nggih. Piye, Ham? Sapa karo senengamu karo Setiawan itu. Gak kula. Sapa? Pandu tatekanmu. Kan Mas Jati ya. Mas Jati. Nggih. Ya. Yo, sepote Mas. Ayo yo. Spot niki latihan lho Mas Samu. Heeh. Nek mboten latihan. Sanak ya pokoke. Latihane kleru. Iya latihan nek kleru apa nek ora gelem latihan. Nah. Iya. Nokek kenapa niki? Apike sarana kulino. Lho ora kulino. Mangkate arang kading kok. Mas Jati yo dadak tekok lho. Sing iso njogeti Mas Catur. Ah. Nek Mas Catur niku mesti kelangenane serampat, Mas. Mengke mana? Nggih, niku mengke bintang tamu ki rada bengi. Rada esuk deh malah. Oh ya cakilan. Apa bawane? Ya pelok. Nyun peloke Mas. Ah pelok. Pelok 6. Mas Puput. Pelok Mas Puput. Berondong winulat kula Supportermu kok akeh men to Mas, Mas. lemet putum yang utri mandi Aku cakepane ra tek krungu to Mas Bimo. Apa to Mas? Kok mandi ngono ki apa to Mas? Apa? Diteruske lho Mas. Nyapa to jan iki kok kesusu. keton kolak kang kadulu Jas kaya suarane Mas Catur. matu sirat
dumangsa pipistu panjenang grandul kaluane troken cono opak apem lan sarapi pipi pipi yen kelingan lelakonku aduh kaya rino cet atiku yen siang tansah katon lalewa kaluta tan bisa nendra apa sliramu wis lali tenan ndek semono nate janji ngatyo arep urip bebarengan bunga susah dilakoni kurang mundur. Banjur krama ora nganggo aduh aku mung kudu narimo sapa kang bisa pareng usata nggonku nandang lara aku mung tansah ngenteni tanpa kata nyita
tetesing tresno kang satuhu dadi tetawine hatiku kang tansah anandang kasmaran. Tandaan teping tresno sinajan